Nah, ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi masang wifi neng kampung Majak Singi Borobudur Magelang. Halo, nggone hari ini masang 3 ya. Mobil VW lagi pink. Hari ini masang 3 wifi. Di kurang luweh berapa meter ya, 50 meter dari tiang utama, 50 meter. Nah, yang dipasang omahe kene iki, yang dipasang itu rumahnya. Ini kabel iki kabel. Apa ya? Nggo iki, Mbak. Oh, nggih. Rawon ta nggih, Mbak? Mboten napa-napa. Bisa. Semut. Di restart ulang itu. Oke. Oh, Mas Rizky Se. Jadi di. Ini suka kaca, suka kocok. Berwae iki sing dipindah ngisor di dulu. Lah rendah dulu. Ini suri. Kalau baru baca iki ya. Sing tuwek-tuwek mangke. Oh iya. Bumi antam kertas Bu. Kertas apa nggih? Ya. Kertas nggih ngemal. Oh, ora wis ratnya. John kayak karo John. Aku wis di video ini iku. Iki le kon masangi ke wingi-wingi, Mbak. Nah, Nggih. tapi golek alate angel. Jadi kok nak sing larene Nggih. aku pengen pasang wifi. Aku wis di video ini iku. Kapan? Iki sapa? Oh, pundi. TikTok. Mbak nang TikTok kok. Wis tak upload suwi tenan iki wis ana. Iya, Dek. Aku tak TV mang meneh aku di TikTok boros ya blonjo. Ya ora usah niliki kok dagangan-dagangan ya ora boros gitu ora. Tilik kan dagangan. Kalau lagi ya membengi di pasrai Pak Eko. Arep pasang kapan to, Gung? Nggone sapa to? Pak Budi. Ayo karo Deni to membengi lak mampir mriku lah. Ayo kok sesuk paling tak. Aku wis kumpul yo, ngoten to sing anak niku ayo. Pak Eko kan membengi selak arep lunga apa lho. Lunga kok malah pasang piye ngene. Wong selak yo nganu to mangke. Oh. Iku wong sak nggo paketan, wong paketane tek resike. Teh putih to lunga niku. Pemalang. Pemalang. Oh. Yo jenenge kuwi jenenge mal ngono ta. Diblak ora diblak ning dimal. Jadi. Kamu udah tidur urung ki? Ganteng urung turu ya enggak. Sekawan to ki. Deh, Isi sebelah nanti. isi Isinya sebelah nanti masang. siji kapan orang pasang? Asal ono loro sih kene. Kene siji. Oh, sik loro ya. Kene iki mau sing njaluk sapa? Oh, kamu wae. Mas apa Mbak ini, Mbak? Haris. Haris. Sing gadahan ku to. Kutut-kutut iki lho, manuk-manuk iki lho. Gawe panatan. Berarti jenenge Sing gawe sandal-sandal iki lho. Sandal iki. Nah, Ini Prawito.
Awake ripin ra ono mesin iki. Anggo telu, nggo siji deh. Ini sekalian kelenggen Haris. Dereng mesine kurang. Nek dina niki masang telu mriki tok 9 kalih. Haris kok rupane kaya Yuda ya, Mbak ya. Tak delok-delok ya. Meh mirip aja sedulure, Bang. Mboten. Waduh. Oh, meh mirip, Bang. Yo, waduh. Mboten. Haris niku lak tunggile nggen niku Amir niku ngertos mboten? Heeh, ngerti. Amir Dumbo niku lak agine Amir to. Amir sapa? Oh, Amir Dumbo. Dumbo niku sing lemu niku. Kae bojone ngendi to kae, Mbak? Niku oleh rondo mari. oh Amir nganu. Oleh pundi? Ayo mana? Amir nganu. Amir apa sapa? Anak. Tapi ya dodol bolo pecah itu, Mbak. Nah, gitu. Gawan kali to Amir iki. Kali rondo anak kali. Ini lah kok malah rondo meneh. Malah Sing riyen nggih oleh rondo. anake mboten yo anake pripun nggih. Janti ombe jan. Iki kok ngene to kopinya itu? Kopinya, Mbak? Nggih. Belum itu. Lanjenengan apa? Putih mawon, Mbak. Ah, punten. Tapi kopi mah njaluk putih to ya. Nggih, sun. Nah, Irmane nek ndi saiki, Mbak? Herman. Herman niku nggen bojone to. Oh. Entak. Kene barengane aku sekolah ya Yuda Hirman. Wah. Teng pundi? Iya, SMP biyen. Wis ikut. Ora nang kene to, ngene iki. Melu bojone. Tuntang Semarang? Herman iki nggih. Oh. Ya Solo 3. Tuntang melu. Tuntang. Solo 3 kan Semarang kan, waduh wae. Tuntang niku to. Wifi, password, terus aku. Eh? Anu, Sandine karo ini sing napa niku? Riyen niku tak kon gali riyen maneh anakan. WA-ne napa, paspore napa? Ora jane. Hmm. Sing dalan iki urung ana sing pasang iki. Nah sing tengah kuwi wis kebek kidul nggih. Kene kayak ngene kene sampe Pak Untung tok. Terus kapan ya Pak Kusno apa ngene. Sinten? Ora sida ya wis nembung jane. Warung niki lho. Mriki lho. Pakasno. Pak Kasno. Paduse pergadah niku. Rasido. Nyambung ngene Pak Dani jare. Oh, nah. Ditanglet kemawon jenenge wifi. Iki asih langsung iki tak pernah. Jenenge wifi napa sandine napa? Mangke larene to. Kerja napa napa niku teng Kemarang. Nggih. Muli niku Pak. Olah yang penting kira apa-apa, Mbak. Timbang teng dia. Ae jalembone paketan. Takoni sandine. Jenenge wifi arep Jenenge apa? wifi napa? Oh, sandine ditulis kertas wae. Oh, nggih. Karena dia lagi kertas orang sekolah.
Tapi nggih saged digantes to ning. Bisa ganti. So nek anu ganti WA mah itu. ya ini. Biasanya nek ganti dhewe, mungkin nek setiap jam 3 kan restart. Nggih. Mungkin balik ke candi lama mungkin. Oh. Mungkin nek saking mboten sing rusak. Wis di nomormu to? Derek. Ya baik-baik. Ah, nggih. Ayo, engko nek sesuk nek pembayaran kan ngerti to, Mas. Ah, iya. Berarti hari ini langsung bayar wong soalnya tanggal 15.